Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hafidah Nurina Amajida saking kelas sedasa TJKT sekawan absen 12. Lan kula Nurin Ajlina Majidina saking kelas sedasa TJKT sekawan absen 24. Kita badhe maosaken geguritan. Tahun anyar saking Bagit Inamuddin Bakti. Tahun kang wus mupun mugya dodya pangupun supaya ora keselimut tumindak ngawon tanpa ukur ora ngugemi pitutur luhur kudune padha disipun tumpak taun anyar kebah kahanan mubyan-mubyan swasana kang sarwa gumedyan gebyare jagat gumelar enggal tata-tata ora lali ngenam cakra wana muluke gagasan ora dadi apa wigatine laku tinemu nalar lan isih ngugemi traksila ton luhur saking geguritan kala wau yaiku ing taun anyar saapike kita bisa ngerubah sikap supaya ora duweni tumindak kang ngawur. Katen geguritan ingkang saged kita aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.